Nalika cahyane Bagaskara suminaring donya, embun esuk tumetes ing godhong pari. Wit-witan jejer rapi kaya pada santri. Suarane manuk merpati ngawiti ayeme dina iki. Ing kene aku lair lan gedhe, kanthi wektu ngancani langkahku menyang kunci suksesku. Ing papan iki ana akeh cerita kang ora bisa dak tulis ing buku. Bocah-bocah dolanan ing lapangan, ngundha layangan sambi gegojekan. Ing langit katon warna-warni, bentuke kapal nganti kartun animasi. Sing tak pengen mung siji, desaku iki tetep terus lestari, asri, adem, lan ngayemi.